si panunggal paten ana panunggul apa dosane dosa ngungkul aja dindrak kuala lah iya bener kandamu lali sumber katiwasan salah ora suwe banjur ketemu satriya sapa jenengmu takon marang aku jenengku Antasena wis apa ditepungke wae aku tumenggung Panigas Rikma ya tumenggung barber wo pangkate tumenggung genah kowe iki punggawaning praja yo kowe ngaku kowe saka negara ngendi aku saka negara ngendi Wiwadi kuwi dadi rahasiaku mergo aku wis diweling karo Gusti aja nganti bloko aku sak kanca saka negara ngendi ya nek kowe ora gelem ngaku prajurit saka negara ngendi nek ngono cetha kowe sak kancamu tekan kene ngetutke bendaramu sing dadi pendhita mau ya ora ngaku apa ora ya dasar kepranyata nek kuwi aku ngaku ngerti ya sing dadi pendhita mau sesembahanku Gusti Padeh niate pancen arep gawe rusak arep gawe geger ana negara Ngamarta lah rak tenan to saiki sesembahanmu sing dadi pendhita mau ndi tak cekele tak blengkete tak bondone tangane bondo wi aku sing bakal ngalang-alangi oh ngejaglut to kowe ngejaglut to piye yo pancen ning kene kudu perang ora kayeng ayo apa ning kene iki arep madang ora ayo kene maju sejangkah tebak dadamu ayo tak ladeni sakarepmu arep perang model piye Wah.